Jadi aku bisanya seneng lek bojoku mesem. Tapi kenyataan dalam rumah tangga dia, mesemnya gak metu-metu. Akhirnya dia cari yang lain, sing duduk bojo, sing iso mesem. Lah ternyata wis keturutan mergo duwite akeh. Golek meseman sing model Cina, mesem India, mesem Londo, mesem Indonesia ngoten. Ternyata kagak gak puas ya mek ngono-ngono iku tok gitu. Akhirnya dia mencari pelarian sing sakjane aktivitas narkoba, apa psikotropika dan macam-macam lah istilahnya. Niku sakjane meng wong golek pelarian yang salah dalan. Pengen ngilangi akal ning ora mundak dhuwur pangkate ning malah asor derajate. Mergo napa kembali ke materi. Dan nek ilang akal tapi naik ke wilayah yang lebih tinggi, ya itulah sebenarnya tasawuf. Jadi ya nek penake ngomong, napa ta tasawuf niku? Tasawuf belajar mendem. Tapi mendem Gusti Allah. Mulane sok-sok gerakane wong tasawuf, lek pas salat niku apa meneh? Pun mboten krungu apa-apa persis kaya wong mendem niku. Lha niku saestu. Kula niku gadah tangga. Iki asale tukang mendem. Kula apusi setengah. Sampeyan mendem niku ben bengi biayane pinten to, Mas? Ya kathah. Kadang-kadang nggih selangkung ewu mawon kirang. Sampeyan purun kula ajari mendem sing mboten usah bondo. Lah lho kok enten lah ampun nek sampean gak percaya urung-urung wis napa enten ya aku gak nguruki. Sing penting percaya kula dhisik. Ya ampun, tapi aja niat jajal lho. Aja niat jajal. Manut kula mawon. Saestu. Akhirnya suatu ketika kula jak teng griya kula. Adik kula niku sing kula kengken dialog mergi adik kula rada glonjom ngoten lho. Dadi lek omong-omongan mbek wong sing rada glonjom-glonjom ngoten enten korelasine, enten kecocokane. Lek langsung teng kula tiange sungkan. Akhirnya kula jak, kula uruki. Coba lah. Sampean jane wong mendem niku persoalannya lak sampean jibek to, bojo sampean nyeneni terus, sampean gak nyambut gawe. Sumpek to sampean nggih. Lah sampean pengen gak sumpek. Ya mlayu aja ning donya. Lah sarane jos pundi? Ayo melu kula. Kula jak teng omah kula. Terus nggih biasa tahlil-tahlil sing biasa dilakoni wong NU niku lho. Sing nggih ana niku mboten kula uruki kawitane piyambake nggih tau teng Langgar cilikane kok nggih. Tau teng Langgar tesih fasih kula jajal niku maca Fatihah nggih sik fasih terus sik fasih. Kula uruki terus soal unen-unen. Unen-unen niku sampean manut kula. Tapi soal jero sampean latihan muni Allah, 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 Allah. Pun saestu kula gene leh kula tahlilan mboten 5 100, mboten 200. Pokoke puteran tasbih niku entek kula baleni terus sampai kula dhewe gak ngitung. Jadi ku akhirnya piyambake jan gereng-gereng persis kaya wong mendem. Tapi wajahnya jelas. Wajahnya ada semacam pencerahan. Krana napa? Piyambake atine pun dijebol dening nuru zikri. Cahaya zikir. Sing nuwun sewu, kadang-kadang zikir itu diselepelekne kalih wong-wong. Padahal zikir itu pengaruhnya sangat besar sekali. Zikir itu kan namung sesebutan. Sesebutan itu lak jeneng. Lah jeneng niku penting lho nggih. Tapi lha upamane enten wong sembarang kalian men nganggo jeneng kok. Jeneng niku lah milih ya tenanan. Duwe dagangan kudu enek merek sing pas. Kados studio sing ngrekam niki. Nggih. Niki lah golek jeneng ya wis diitung. Mboten sembarang ngawut ngoten kok. Kok ora radio jenenge Dugel ngono ya ora pantes gitu. Lah itu sudah. Lah atik niki sesebutan. Sebutan unen-unen. Contohnya upami. Mboten ngandel. Padha-padha barang gak ngerti sampean dereng tahu bukti. Durung tahu roh buktine. Liwat teng pinggir desa ngisor barongan teng sanding bu. Bareng-bareng bocah akeh ngoten. Terus sing sitok iku nyebut, "Demet." Terus mung reaksi sing muncul. Keplayu padahal demite gak enak. Nek namung sesebutan lan berpengaruh. Lah benten lek liwat ngisor barongan bareng-bareng wong akeh terus salatullah salamullah ora ana apa-apa. Dan ada reaksi riang. Lah apalagi kalau itu nama Allah. Allah niku penguasa ning penguasa. Allah niku leluhuring luhur-luhuring luhur
maha dan maha sembarang maha niku Allah. Kok disebut masuk tenggene nur ning tenggene ati niku mesti bereaksi. Nah, tasawuf itu sebenarnya ketika belajar berzikir adalah berusaha untuk mengecap zikir itu. Ketika diajari melakukan ibadah sholat, berusaha untuk merasakan sholat itu. Sudah tidak berpikir lagi tentang salah, sah dan tidak sah. Mergo sah dan tidak sahnya harus dipelajari sak durunge. Sama napa tumo nenek wong Allahu Akbar tuh buka takrib. Iki Allahu Akbar ku sah ora kan mboten. Itu sudah ditinggalkan, bukan gak dinggo. Dinggo tapi wis gak jadi beban. Kalau jadi wong belajar sepeda motor, kalau belajar nyetir, ngene apa ngene biro pengajaran apa belajar nyetir niku. Nalika nyekel setir napa buka teori. Ya malah nabrak-nabrak. Teorinya sudah ditinggal karena sudah menyatu dengan dirinya. Maka dia sekarang tinggal mencari jalan yang tepat, haluan sing pas, ben gak tabrakan. Delok rambu-rambu sing pas dan berusaha untuk menikmati perjalanan. Nah, tasawuf itu sendiri menyangkut berbagai macam aspek, mulai aspek metodologi, bagaimana caranya bertasawuf, menyangkut soal letak posisi tasawuf itu di mana di tengah-tengah Islam, menyangkut apa tujuan tasawuf dan seterusnya niku sangat luas. Sing insyaallah mangke badhe dipun jelasaken wonten ing kitab Al-Hikam mangke pelan-pelan. Tapi sing jelas kula nyuwun dumateng para rawuh lan umum dumateng ingkang mirengaken supados memahami ajaran-ajaran tasawuf itu jangan ditabrakkan lebih dulu dengan kesimpulan-kesimpulan akal secara umum. Dileremno dhisik, dirasakno sing tenan, baru insyaallah niku mengke enten labete, enten pengaruh. Nek urung-urung sing enek kok wis kecurigaan akal. Wah, nggak masuk akal. Memang tasawuf itu bukan urusan akal. Walaupun suatu saat akal dijak mikir, tapi pada level tertentu. Tapi tidak satu-satunya alat untuk memahami tasawuf itu pakai akal itu. Malah seringkali akal itu dianggap wis mungkur. Wis mungkur tegese wis mungkur kaya wong belajar nyetir niku wau. Ora kok wis nyetir bareng sing nggawa teori bukai lho mboten malah nabrak-nabrak to nggih. Jadi kan diomongi karo sing belajar sepeda. Wong nyepeda kuwi carane pedale dipancal, setire dicekel, awake nggih ngimbangi. Nalika diomongi ngoten lak dereng nyepeda. Sik diomongi. Ya terus jenengan kok nglakokne sepeda urut kaya lek ngomong niku malah tiba. Pedale dipancal, kok wis dipancal setire dicekel ya tiba dhisik. Lah, terus pundi? Ya bersepeda, artinya apa? Ilmu tentang ibadah itu ketika masuk ke dalam tasawuf sudah bukan jadi ilmu lagi, tapi sudah menjadi satu kesatuan gerakan ibadah itu sendiri untuk berusaha dirasakan. Dari merasakan ilmu itulah akan muncul ilmu-ilmu baru, akan muncul rasa-rasa baru yang sebelumnya sama sekali nggak pernah dirasakan. Engko lak iso roh carane sepedaan ora nyekel setir barang. Kok yo ora tiba lho ngoten. Bagi ngoten, malah ada sing nekat nganggo BM8 niku jempeng ngoten niku kok yo ora tiba. Malah sing pun ahli akrobat niku malah nggawa sepeda roda siji ning dhuwur tampar kok yo ora tiba. Ya niku sedaya mboten mungkin kelakon lek mboten langsung terjun melatih diri masuk ke sana. Jadi tasawuf itu pada hakikatnya adalah totalitas kehidupan sufi memasuki ajaran Islam itu sendiri. Kalau Islam ada tasawuf, ada fikih, ada tauhid, ada ini kan sebenarnya hasil kesimpulan para pemikir ulama-ulama terdahulu. Nah, sementara tasawuf itu berusaha untuk merangkum seluruhnya, untuk diajak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, notok kepada Allah sesuai dengan dawuhipun Allah, wa inna ila rabbikal murtaha. Sesungguhnya hanya kepada Tuhanmu lah segala sesuatu akan selesai. Jadi lah urung kepada Tuhan ya urung selesai. Nek wong sugih ya kurang sugih. Sugih kurang sugih. Pemenang melarat, ngoten nggih. Sugih kurang sugih, pangkat kurang pangkat, kuasa kurang kuasa. Enggak perlu jane wong ku iso aja mati lah ngoten nggih. Niku mboten barbar.
Nah, selesainya itu adalah apabila seluruhnya sudah bisa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku gambaran singkat tentang tasawuf sing insyaallah mangke langkung jelas malih, langkung jembar malih menawi kula panjenengan sampun memasuki tenggene kitab Al-Hikam. Salajengipun wekdalipun ingkang kali kirang-kirang gangsal 12 menit. Badhe kula terusaken mengenal Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Sebenarnya kalau wau tasawuf secara singkat niki kita sampun berusaha mengenal siapa itu Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari sing kagungan kitab Al-Hikam sing nuwun sewu. Ora enek wong ahli tasawuf, wong thariqah napa mawon sing mboten kenal jenenge Al-Hikam. Kok terkenal banget niku sakjane sinten? Menika kula waos ringkesan riwayat singkat saking Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang julukanipun Tajuddin kapetik saking kitab Tabaqatus Sadziliyah. Al-Ustadz Al-Imam Qutbul Arifin Tarjumanul Wasilin Mursidus Salikin Mungkidul Halikin Mudhirus Sumusil Ma'arif wa Mubdi Asraril Lataif Al-Wasil ilallah wal muwassil ilaihi Tajuddin. Jadi niku julukan-julukan titel-titel sing diakoni dening kalangan ahli tasawuf semua memberi titel kepada Syekh Ibnu Athaillah satunggal Al-Ustad guru, Al-Imam panutan, Qutbul Arifin menjadi pusat orang yang ma'rifat, Tarjumanul Wasilin orang yang menjadi juru bicaranya orang yang sudah usul kepada Allah, Mursidus Salikin pembimbing orang yang mengadakan perjalanan menuju Allah, Mungkidul Halikin orang yang mengentas orang yang keblowok ngelakoni kerusakan, Mudhiru Sumusil Ma'arif yang berhasil menampakkan matahari pengetahuan rohani, wa Mubdi Asraril Lataif yang bisa menampilkan rahasia-rahasia lembut rumit yang jarang ulama lain mampu menjelaskannya, yang sudah sampai kepada Allah dan mengantar murid-muridnya juga sampai kepada Allah. Siapa mereka? Dia Tajuddin. Tajuddin itu mahkota agama, membawa asraril wasilin, sumber dari seluruh rahasia-rahasia orang yang sudah usul. Abul Fadl itu kunyah. Orang Arab itu kalau sudah terkenal biasanya ada abunya. Apa namanya seperti kata sinten Sayyidina Ali dipunjuluki kanjeng Nabi Abu Turab, bapak Lebu. Ya Abu Turab. Dan memiliki Abul Fadl Sayyidi Ahmad, asma aslinya Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Abdurrahman bin Abdullah bin Ahmad bin Isa bin Al-Husain bin Athaillah Al-Juzami. Nasabipun ngantos dugi kabilah Juzam. Lajeng mazhabipun mazhab Maliki. As-Sakandari menika nami tempat tinggalipun keranten panjenenganipun nalika sampun madeg dados kiai niku manggenipun wonten ing Iskandaria Mesir. Ngoten. Sedane wonten dusun Qarafi. As-sufi haqiqatan yang baik secara hakiki menekuni kesufian. As-Sadzili tariqatan tariqahipun tariqah Sadziliyah. Ajubatu zamanihi. Ajubatu zaman itu cara gampangane dadi pengeram-eram nalika dik sijik sugenge wa nukhbatu asrihi wa awanihi al-jami' li anwa'il ulum sing berhasil mengumpulkan merangkum dari berbagai macam ilmu mulai dari tafsir, hadis, fikih, tasawuf, usul fikih, nahwu, sharaf lan sak macam-macame sedaya dipun kuasai. Malah dening gurunipun dipun juluki madhabu muftil madhabain. Syekh Ibnu Athaillah ini kalih gurune dipun juluki murid sing iki dadi muftil madhabain. Wong sing iso ngekeki fatwa terhadap madhab loro niku madhab syariat dan madhab hakikat.
Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika selalu berbicara tentang teori-teori jalan-jalan yang dialami oleh ahli tasawuf. Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika ahli ngaji, ahli mauidhah. Cara sakniki nggih kiai sing kathah sanget pengikutipun. Di samping menika panjenenganipun nggih mursyid thariqah Sadiliyah ngantos gurunipun Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Syekh Abil Abbas Al-Marsi menika penggantosipun Syekh Abil Hasan As-Sadili. Dados Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika putu murid saking Syekh Abil Hasan As-Sadili. Secara singkat badhe kula aturaken riwayatipun dos pundi seorang Syekh Ibnu Athaillah kok sampai punya wawasan terus tinggalan kitab sing pun berabad-abad. Ngantos sak menika tesih dikagumi tiyang kathah. Syekh Ibnu Athaillah ngriwayataken dhateng badanipun piyambak kanthi dawuh suatu ketika Syekh Ibnu Athaillah menika nggadahi semacam napa nggih persoalan konflik antawisipun Syekh Ibnu Athaillah kalih murid-muridipun Abil Abbas Al-Marsi. Jadi nalika semanten Syekh Ibnu Athaillah mun dadi kiai. Tapi dereng melok tarekah penak omong ngoten. Jek kiai syariat dereng melok tarekah. Lajeng suatu ketika piyambake niku semacam nggadah ingkar dhateng praktek-praktek tasawufipun Syekh Abil Abbas Al-Marsi sing dipraktekne murid-muridipun. Jarat mukhasamatun baini wa baina ahadi ashabi Sayyidi Abil Abbas Al-Marsi qabla suhbatilahu. Terjadilah perselisihan pendapat antara kula kalih salah setunggale murid Syekh Abil Abbas Al-Marsi sakderenge kula berguru dhateng Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun suatu ketika mentok. Muridipun menika mboten saged jawab dhateng Syekh Ibnu Athaillah. Terus muridé ngeten, sampean mboten usah maido kula. Kula niki murid. Nah kula niki duwe guru. Sing penak kapan-kapan anu jenengan derek ngaos teng pengaosane guru kula. Ya ngoten, derek ngaos teng pengaosane guru kula. Akhiripun dipun angen-angen kalih Syekh Ibnu Athaillah. Qultu fi nafsi, aku ngomong ning atiku dhewe, ya bener pancen ya ngono. Mboten niku teng jero ati. Wes lek ngono daripada aku bantah-bantahan maido-maido perkara sing aku dhewe urung ro datane. Jare aku ki kiai ngalim ngomongno perkara sing urung jelas. Tak memperjelas persoalan. Cara sakniki tabayun. Nggih. Memperjelas persoalan aku tak melok ngaji rono. Mboten. Lek pancen kiai kuwi bener-bener hak apa sing didhawuhne mesti karo Allah taala dimunculne tanda-tanda kebenarane. Akhire saestu jeneng Syekh Ibnu Athaillah sowan. Mboten sowan nggih melok ngaji ngoten mawon. Pas pengajiane Syekh sinten Abil Abbas Al-Marsi kala wau. Lajeng ngoten. Syekh Abil Abbas Al-Marsi niku nalika niku pas nerangne tingkat-tingkat pesulukan. Ngoten pas nerangne ngoten niku Syekh Abil Abbas Al-Marsi napa nggih nerangne niku sampai panjang lebar pun sampai napa nggih cara kanu dipahami wong biasa angel. Mergo diantarane sing didhawuhne ngeten, diantarane niku. Syekh Abil Abbas Al-Marsi niku berbicara tentang anfas, tentang kehidupan, kedirian seseorang. Nerangaken derajat-derajat suluk dumateng Allah. Nerangaken tentang pengetahuan-pengetahuan, pengalaman-pengalaman sing dilakoni wong suluk. Nerangaken tingkat kedekatane wong suluk dumateng Allah, macem-maceme wong suluk. Sampai panjenenganipun dawuh sing pertama Islam. Niku jenenge darajatul inqiyad, derajat tunduk dumateng Allah. Terus taat,
terus nglakoni syariat. Sing nomor loro iman, yaiku diarani maqam makrifat, mengenal hakikat syarak dengan mengerti keharusan-keharusan hamba. Niku lek wong pun tingkat iman. Lajeng sing nomor 3 ihsan. Niku suasana orang membuktikan kehadiran Allah Subhanahu wa taala dalam hatinya. Dengan istilah lain, terus saya Abil Abbas, istilah lain kamu bisa berkata, yang pertama Islam itu namanya ibadah, yang kedua iman itu namanya ubudiyah, yang ketiga ihsan itu abudah. Diterangke malih, istilah-istilah sampai pinten-pinten istilah. Ngoten sih. Sing cara wong ngaji sampai blenek. Pinten-pinten istilah. Akhirnya kesimpulanipun Syekh Ibnu Athaillah sing asale jane pun serodok suudzon dhisik niku wau. Piyambake terus yakin. Akhirnya kula yakin terus Syekh Ibnu Athaillah bahwa Abil Abbas Al-Marsi ini dapatnya ilmu tidak sekedar dari kitab, tapi langsung dia dapat loberan lautnya ilmu Allah. Nek teko kitab ae aku wis kenal kok, wong aku jago kitab ibaratnya cara sakniki ngoten. Aku tukang maca kitab wong aku wis kiai. Ya tapi ki enak ukapan-ukapan ukara-ukara sing secara apapun gak kena dibantah, tapi ora enak di kitab. Mesti ki saka pangeran. Akhirnya dengan begitu salampunipun ngaos Syekh Ibnu Athaillah terus ilang suudzone teng Abil Abbas, malah sing enten rasa tresna lan demen. Sing tekane niku dadak. Ngoten, tekane dadak. Bangsa wangsul teng pengajian dia tidak mampu untuk masuk ke rumah. Kaya-kaya niku ndelok omah niku wis mboten iso. Pokoke kaya-kaya piyambake mlebu omah niku wis ora doyan lah ben apa. Ketolak, atine nolak mau mlebu omah. Terus enten rasa-rasa sing aneh. Sing sakjane apa to rasa kuwi niku mboten ngerti. Gitu piyambake niku mboten ngerti. Terus piyambake nyepi. Nyepi delok langit. Akhirnya mboten kuat ngampet. Gitu. Terus piyambake nyimpulke iki gak iso ngudari lek ora Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun Syekh Ibnu Athaillah sowan dengan Syekh Abil Abbas Al-Marsi menyatakan kula niki kangen dateng jenengan, Syekh. Uhibbuka. Ana wallahi uhibbuka. Akhirnya Syekh Abil Abbas jawab, ahabbakallahu kama ahbabtani. Ya muga-muga Gusti Allah nyenengi sampean kaya oleh sampean demen teng kula. Niku pun kesindir pun. Wong mestine kan assalamualaikum kok malah pedhok ora muni assalamualaikum. Karena napa brontone pengen kepanggih Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun sak sampunipun mekaten sedaya kawontenan sing dialami Syekh Ibnu Athaillah sedaya dipun pasrahaken dhateng gurune, dipun tuntun dening gurune Syekh Abil Abbas Al-Marsi, sampai Syekh Abil Abbas Al-Marsi nuding temenan lek bocah nom sing wis pinter dadi kiai iki kok manut aku tenan tekun sok ben akhire dhek arep dadi muftil madhabain, dhek arep nguasani ilmu lahir lan ilmu batin. Nikulah Syekh Ibnu Athaillah sing insyaallah mangke kitabipun Al-Hikam badhe kita pelajari sesarengan wonten ing pertemuan-pertemuan ingkang badhe dateng. Kula kinten cekap semanten rumiyin, monggo kita tutup pengaosan menika kanthi sesarengan maos Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'u mana barik ulumana Allahumma anfa'u mana barik ulumana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum.